Ngawa ngawa iki wis iki. Sing ganteng jiwi iki. Mimpati kok bumen iku ya. Kini kini tak cium iki tak astane asane. Mimpati kok bumen iki kok ngono iki ya. Iki bajine iki apik meni iki gajah. Iki bajine adek kapik meni ana gajah ira. Sing maringi sinten sing maringi? Ya. Sing maringi sinten? Pi. Mipati kok mbok meni ulu-ulu.